Model kayak ngono. Sudah. Nyapa? Sampai sana. Kayak nggak ketara kabeh lho. Wis toh, sing penting sama. Aku kalian, gak seru. Gak apa-apa, seru ya. Biasanya Ayuni karo aku. Saya tahu, gak seru lek gak ketara. Cek, kono kan sing ketara. Ketara. Tapi beda. Lek lek pengen ketara ya aku ini. Pengen masih gelap. Backlight banget. Ini yo. Tapi kono tapi ki kalian ndak ketara. Ini kono gini awak kamu. Lah kau sene nih. Ora nggone kono, nggone kene masuk teh. Kayak lah aku ning kene ning kono ketara deh. Apa aku kene? Ora aku tak ning masuk. Cek kesehatan. Aku kene ketara enggak? Ora. Oh, alah. Emang nyaman nih gue ning kono. Nyaman ae. Kan? Iya. Sumpah Ini ketara banget. Ada banget. Aku kan biasanya ora ketara. Biasanya suaranya tak nyanyi ngono. Karo Wes, yo. Coba cerita. Ayuni. Udah aku sek pengen menang ke enak hawane. Aku pengen buka wajah. Iya loh. Lah, aku yo ora tau ora. Kan nek sing wajah. Aku seru wajah aku tau. Lah kan aku kenal. Iki kan yo ro. Kayak ndak tak kenal lo. Karo wajah. Oh. Kan pakai sing ndi sih? Aku ora sing aku. Gawe aku sing sing TM aku tak wajah. Kan ini sudah mempublish. Kamu kan tidak ada apa-apa. Ayolah. Go publish no. Hah? Go pub. Ini apa suaranya punya apa? Enggak apa-apa. Sing kentang enggak kentang disowek. Sing pentol nekku nek cilok tok mau. Nyawa. Akan man pentol. Disuwek ndak apa piye? Wah, juga itu ngerok nek pentol tak ambek cilok. Disuwek tak apa. Ale. Kayak meh topo ini mampir ngono. Ndak ketara. Lho, Ora yo. kan karo mati. Apa sih? Yo pinter hatiku ngene enggak. Tidak nyawa. Ku lho, Kerja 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 piro yo? Hah? Ini sepapat. Gak duwe. Ya montar mah punya montar wong. Aku. Manis banget ya. Dan juga manis. Kok yang cocok. Ah. Aku nggak nyawa kan mas cocok gak sih? Bantu masuk. Lah aku ngerti mapi. Aku tuh nggak tahu. Nggak tahu. Kamu nikmatnya seperti itu, paling nikmat itu seperti ini. Enggak, entah kenapa kayak pengen ngomong. Nduk ning kene. Oh, pentole tak kene nih. Coba dulu. Oh, jadi di kuburan. Kalau cerita cerita apa? Barang Kurang gue, aku tahu kan ono. Aku orientasi, aku tak cerita. Kayak gua ngomong ngomong kapan sih? Menurut baiklah. Ya aku sendiri. Ini aku. Kalau pendek ya. Bayang ya. Kalau cerita aku sama Lagi nih. Kan orientasi. Aku ndak wani tuh ngomong karo wong. Tak dhewe. Lha makanya terus aku ya apa so? Boleh nek wong yo. Iya, sama emang tau mbak omongan dhewe karo kuwi. Nyemprung-nyemprung tak ono kan? Aku ndak mau. Enggak tahu interaksi. Enggak. Sebenarnya ini ya wong. Seru loh. Seru lek cocok. Nek delok wong interaksi aku. Yo lighting ora cocok. Kan enggak cocok. Aku mah yang kurang. Soalnya bang juga Enggak ada kok. ini kok. Kok mulai mampir nih? Mulai wis wae sama awak. Mulai kayak rawan macet. Aku dhewe pengen pentol anu ya, kok pentol kentang. Kentang. Itu kan kayak mau enggak tuh. Dia pengen yang cinta. Kapan-kapan. Jam kalian berdua. Hah? Kamu sebalik. Kapan balik? Suwi toh, enggak balik nih ini. Bener sih anu. Kapan balik? Iya, sampai Ben. tanggal 8 apa gitu. Tapi aku nggak jual sama. Jadi tiketnya tanggal 10 aku. Tapi ular urungan. Ini tanggal 9. Aku nek tanggal 2. Ya Allah. Acake sebulan lho, sok liburnya kan Ini sebulan. Suwi banget. Sok liburan sok. Ayah cecek dolan lah cek urus tiket. Kudu dikasih. Urus CPPAK. Soalnya aku 29 Juli itu lagi selesai, lagi UAS. Sumpah. Kalian dari ketemu itu nggak? Jadinya, Agustus aku ya masuk kan. Apa ya nek? Juli apa Juli? Juni gak sih? Juni akhir gak sih? Berarti Juli awal aku sak masuk. Paling ngono molor seminggu. Dan aku kok sing ngurusi diklat. Ora ada yang diklatku Mei. Besar besar. Ya apa? Sampai jadi aku bingung. Boleh aku bingung. Bisa enggak ya? Sausnya itu agak beda ya ambil sing nang anu 16. Sausnya apa? Ada apa? Ada pempek. Ada ya, Bu? Pentol ini tak apa-apa. Apa ya bedanya? Udah apa kok? Enak ya. Wacang. Mau? Ya, yang cerita tenang ini gue sebut Enggak. Oh, aku udah cerita. Aku pengen. Aku pengen nuru wajah wongnya. Kita dudono. Ini apa toh? Lebih tinggi dari kamu kan? Oh, yo. Foto ya. Entuk sing sak didas dulu. Tapi lek taman sawah karo kuwi nganjuk yo. Besok mosok ngono to. Waduh yo. Nganjuke sik sak jam cedek. Loh, di 2 jam kudel ya. Mana laju ning dalan mandek-mandek. Rokokmu ya lain ini. Iya, iya. Dan ini toh. Jakarta ini lek nggo kerja. Anu nih, aslinya Jawa Tengah. Beh, kok misah kabeh iki? Wah, roh. Ya yo, kok aku entuk Cina kan ya ndak ero yo. Aku Ada bapakku kok dan Pak Ustaz. Cuma adik kelas yo sing Bapak Evi. Apa ya? Bapak wong Evi tidak Uzbekistan. Cah lanang. Kok ya aku ganteng. Terus tekoni kan ini kayak terus iki kecil ya pas kene. Mbak. Iki Iso basa nek kono. Lek cilikane ning kono malah iso. Setahun ning kono. Setahun setengah terus mari ngono terus. Mari ngono ning Dubai. Dari Dubai. Elit ngono. Terus. Terus mari ngono nang berapa ndak roh? Iki nek aku iki. Apa? Apa? So, aku tak Cina. Kalau mau Cina, terus aku Gerak di tapi Jepang di Yud, Korea Selatan. Korea. Kenapa aku mirip Cina lho, Mbak? Aku mirip Cina. Kenapa aku mirip Cina? Ini ngono kan? Lah yo. Meleset Cina akeh. ibu. Aku apa mirip Cina? Ayo, mirip Cina. Mirip. Anu sih ya. Tipenya anu. Kecuali Cina sendiri kan sebenarnya manis. Kan hitam. Cuma adik gua iki wireng. Cah lanang. Ayo. Lah tak aksa rupane kayak ngono. Aduh men adekku hawa. Aksa. Dia kuning lho ya sebenarnya kayak. Oh, adeke putih aku. Apa jenenge kuwi? Bapaknya kan kuning toh. Keplok dolan satu kan enggak malah. Ijo bene. Ada iki cilikan iki. Kan nek anake kan paling kan aku tak lahir Sing apa? lahir lahir ya kan aku. Terus saiki paling ireng gimana? Tengok. Jenenge Wong iki wong yo piye no. Bathuke iki belang. Jadi kayak tekan Kopiah. kene srek ngono. Kok kaya ngono. Belang. Jenenge. Aku sudah dikasih wis. Nah, lho adik kok Astagfirullahaladzim. adik pramuka lo saiki. Soalnya kan nenek lomba-lomba no tas deh. Dikon melok. Oh, sing iki kan nenek LT toh. Iki melok ya. Adikku melok. Nang tuh. Gimana? Orang nanya. Di LT kok. Wedi sok wonge sok SMP, SMA melok pramuka. Wah, kan saya kayak gila sih. Gak apa-apa lah. Dekmu kan youtuber. Apa sing hasil? Enggak apa sih, kayak gila enggak apa sih. Kayak manis. Nanti ku dhewe tidak manis. Yo ora ngerosok iya toh. Emang gila aku bae malah. Bila sih manis. Ndak ding. Amit bisa Bukan. Iki rada mending. Kalau wis gede, merawat. Enggak yakin Tidak aku sok. munafik. Enggak yakin aku sok adikku merawat. Merawat. Kan enggak ada. Gitu. Saiki bocah-bocah sing cilik-cilik ya wis. Cah SD ngerti skincare, gawe lip balm, gawe sunscreen. Dewe mbiyen apa ngerti? SD kayak ora. Aku SMP ber Facebook sekolah. Oh, udah dulu. SMP SMA kelas 1. Emang kok terus sampai aku wis kenal aku cuci muka. SMA kelas 2 aku pengen lip balm. Aku SMP orang kenal cuci muka. SMA aku lagi Aku wis kenal templok ket. Aku kan jerawatan toh permen. Karo ibuku ditukokne cuci wajah, terus ditukokne kapsida ngono kuwi. Makanya kita minyak tawon, kene aku kan Di minyak tawon, Wak. ya aku mau, Bu kok malah nek ngene iki nyapa? Aku ada bayi iki lho. Barang-barang. Mengenal permek apa nih guru-guru ke lo, kecantikan ke lo. Aku terang-terang ngerti ya. Ngene, ngene ora didalami. Ngajak aku sing didalami ngono kayak bisa macam wong ngono kuwi. Iya. Ngene sing ora demen lek apa sesuai keterampilan dadak lembengok gurune ndelek-ndelek. Cukup dengan diriku sendiri. Ayo ini malah seneng ciloke yo. Aku bentuk kuning kono mek cilok tok. Aku senengku malah goreng. Nah, soalnya goreng. Hawane mari ndak gelem mulai aku. Ting. Wadong banget, Mbak. Kita tahu. Cahayaan loh. Enak om ini. Pulang ngene muter. Males balik. Kalau sama deh, Mas. Belum kapan Mas? Surat-surat itu belum ono. Surat-surat. Ya, ternyata Vin Surat apa? bagi yang punya asuransi aku Surat jahat. Ora, surat kesehatan ku iso golek maksudnya. ya Allah. Surat keterangan dia itu tekan apa teko puskesmas. Surat jahat ya apa? Sehat. Oh, sehat. Surat jahat lho sing nek cek. Gak warna kuwi kok. Ora sing koyo ngono kuwi lek ning puskesmas kan. Jadi mek BP karo ditakoni sakit apa ndak yo Mas. Kok aku nek tak warnane barang Sing bahan. puskesmas. Kalau apa aku surat apa dong? Buta tes buta warna. BB, TB, Cek kesehatan apa golek surat sehat? Aja. dulu. Beda kayaknya. Kayak sing ngono-ngono ku kayak sing cek kesehatan rutin ngomongan wong gitu. Untung ra buta warna. Aku lagi Masih melilik-melilik titik. Kita kene BP karo tinggi badan karo tensi wis. Oh, tensinya puskesmas kon apa tinggi-tinggi to, Mang? Lek darahku mesti dhuwur. Anu toh, Komponen iku. apa elektronik. Oh. Rodok enggak nganu. Ndak akurat ya. Rodok enggak akurat. Nah, masalah ya, ndek saya tahu jo sopan ini aku ambil Itu ada elektronik. Enggak. Elektronik enggak. elektronik kan. Gak amen ra bener bener nek gelinggingan iki lengan kuwi terus ping 3 ping 4. Emang aku ya pernah dia ini. Aku ditakoni dosen. Penak, tapi ki lek anu kuwi. Aku Akurat sing ku lho. Tapi Iya. aku jajalnya Anu sistolik kayak diastolnya ndak enak ono. Dhuwure sistolik. Sorry, diastol. Lek sing ngono kuwi, kalau aku ndak gawe kuwi. Gak iso kan kudu krungu. Ngajine to. Kayak kuwi sing pas keri kuwi. Jam kuwi ngono. Aku enggak biasa. Aku pas lara ambil gulis juga tensi kan to. Nasiku gak temu. Mas aku lemes Lek pas lara najine angel di kok najine yo. Enggak, Darah kok. sih. Darah biasanya sangat digoleki. Kan kene-kene nendi to yu? Kok dekne to yu? Kok dene-dene. Kok nendi terus plus balik ping telu. Lek sehat ngene kan enak. Mau ngelepas aku ning rumah sakit aku di bin sih kayak ping 7 ya. Mek. Sumpah, Sumpah. darah roja. Pembuluh darahku kan kecil. Terus nih pas loro ki ya tuh emang remeng-remeng warna. Jadi ini iki ping 7 ning ngene ping 7 sampai aku trauma loh. Ki mesti mari ngopi aku. Apa? Memar. Ungu, mbok. Dengan ono rumah sakit sing di sebelah sini lewat ke anu kuwi lho. Luar luar luar. Si foto roti ya. Jangan. Wah, iki ayu iki sik kurang iki makane. Enggak, cek. Loro sarapan. Aku nek pengen iki ambek tak. Iki kok betah. Acara. Kayaknya ada kono mobilnya plat abang kabeh. Kayak iki lain acara kemarin lagi. Makan ya nara kita. Ayo wis jere sambat apa ya? Kayak sambat ya. Sampai mumet to. Nah, nebo. Dino lek mumet to. Alah, turanan apa? Enggak ngomongnya nek masalah. Soal kedua. Apa pesen? Dua abrakan caku. Apa? Ibu. Apa? Labrak. Hanya apa? Melabrak kancamu apa dilabrak kancamu? Aku dilabrak. Oh. Aku adalah pemain Mas Denny. Kok aku kurang ngomong aja rek, aku wegah hidung bule, aku kok. Loh, Mana berbarengan? aku umur semene, nglabrak umur 40-an. Jenengan nyambak to sing sandang gak kono. Kirose mau lek mendhet enjing, mendhet awan. Lah kula pas teng wingking wingi mboten wonten kancane jujung. Lah akhirnya kula pak nyuwun tulung. Apa aku ngono nek tak boso niku ngomong terus. Terus ya sana. Terus ditakuti Pak Miran. Lah biasane kancane jenengan kan jenengan. Jenengan mboten wonten terus ditakuti. Dewi nang ndi? Bajing bajing. Oh tikus, bajing tikus sing. Terus? Mboten purun. Mendhet siang, tak saring ngono. Terus sing kan tau ngono iki kan dene. Ngene nesu-nesu. Tel, ini kerja 4 sampai jam 09.00 ini agak kurang terima. Mari-mari jam 4 aja. Mari-mari tak susu dhewe lho kok enek kerja ijer ngono kuwi. Cah biyen-biyen kok ora enek lho sing ngono kuwi. Ngono. Balikku walah nesu kadung tak balik tulung aku. Ya tak duduk dhewe kan ndak mungkin aku ndak keluar. Awake dhewe lek pas besok bareng sing bagian judulnya kan bertiga. Lah iso dia kerja sama di Sogo bareng ngono to, muni pas ku iki Isak ndak masuk. Iki mek aku karo Mbak Wi tok. Lah dhek muni emoh. Tapi iya. Lah yo gak, sedangkan iki tanggungan dhek bakar ning ngarep. Ngomong ngono lho, Mbak. Lah bar ngono, lah kok iso bar muni mah kok iso muni malik fakta lek kudu kerja sama ngono to. Aku tak yo anyel. Terus nyandak-nyandak gini bareng. Iki tugasnya dhewe-dhewe ae. Kan aku dikongkon dosen bakar to. Aku wongnya bakar ini ndak benar. Google akeh komplain kosong. Gak ndak sadar diri lek ngono kuwi. Saiki lek aku senggang, tak bakare ya santai dhewe. Yo monggo kerja, malah aku ora kecipratan geni, malah klambiku utuh, ora kobong-kobong. Enggak sangit. Ndak sangit, ndak panas. Lah bar ngono, sing sitoke sing jenenge Yati, wong lawas to. Aku makane bocah-bocah ki cukup manja. Sing maksudnya aku ambek Isak manja. Tapi bayangno wong wedok-wedok yo bule-bulene iki gedene kencenge sepiro yo. Terus sak sotone Pak Ugril kae. Kucing. Sak sotone Pak Ugril Ya, sik ya, kurang apa-apa. gede, Dik. Ya ya aku aja. Wong loro menggak-menggak tenan. Soalnya lek kamu wis kuat. Pakai wedok-wedok. Oh, terus terang. Lek gunung kaboten nang awak panas. Nabrak emang awakku. Lah kok ngene. Aku yo ngomongan bareng sama dhek sing ngomong eman-eman prawane. Yo jelas eman prawanku. Aku sik ser duwe masa depan kok yo lek kuwi ngono wis kegawe wis duwe arek matine. Aku ono ning arek matine. Aku ngono sik semene sik urung ngunduri rabi, urung ngunduri duwe anak. Lah lek wis rusak dhisik piye? Barono 2 dino aku teko gawe. 2 dino aku teko langsung nyandak gak nyawang-nyawangan. Mulih yo kono, pamitan kono, takok-takok yo kono. Barono kan aku takok Mas Deni to. Sepune kan kuwi kan dino Mbak Minggu yo. Minggu. Lah lek jajan bojoku kuwi Jumat. Lah wong nesu-nesune iki lho Jumat, lho Minggu ya aku ki arep turu jam 10 ki aku mapan to, mapan iki habis ku mak klunting ngene nyapa pamit. Aku duwean. Salah kok nih. Mas sampean mang isu marah-marahnya apa lho? Tak ngono denine. Marah-marah? Marah-marahnya apa? Ora ih. Alah, omongan banter apa? Tak takoki ngono kanggo. Ora nek apa-apa, mang mek ngomongne pas esuk bodho ngono. Dene aku kok di WA wong jereke sampean mang esuk ngamuk-ngamuk marah-marah, jereke apa sih kambil kok gua wayahe gitu. Biasane do wonge kuwi takok ngono. Terus mikir wonge. Kuwi. Walah, WK ye. Iya. Aku apik turu ora sida gara kuwi tak ngono. Terus tak duduk pisan WA-ne. Ajane kan ora oleh ambek wong. Wis ora usah ditakokne wong-wong, tinggi dhewe ae. Pokok tak info kene awake dhewe bertiga trending iki mang esuk. Lah denine anyel pisan to yo an malah dikonokne. Oh, ngene carane jarak pisan ae sesuk. Ah kompone wedhus e meledos rokok. Aja lho mesak dene. Mati gawe goro-goro. Lah si WWK-ne wedi ambek nang mburi. Aku roh dene ambek Miran koyo roh singa. Yang pada nesu. Yo kan gak demen ngono karo WWK marai koyo ngono kuwi ngereh kancane. Dia banyak lama sih. Anyar. Timbang aku bisa aku WWK. Oh. Roro anyar. Lebune sekitar sasi apa ya kayak Oktober apa. Di sawah. Oh iya. Ya lek misal jebule tak junjung sithik, oh ya nesu-nesu ngamuk-ngamuk, ya lek ngamuk iki ndak iso lirih kaya ibu-ibu sing lagi nyeneni anake nyeneni-nyeneni bengok-bengok ngono kan lho. Kan aku pantes dirungokne. Aku ki bener sik cilik iki hitunge kancane, ndak anake. Tak disenen kok. Yo kurang pas. Nek sampai Bayu dong. Sampai si Isah saking aku nah biasanya mbok nyipris mbok ulah kan enak to. Aku nek meneng meneng. Takoki ya tak sauri, ra takok aku menang. Sampai ujung-ujung jaluk sepuro. Apa lho aku? Udah ini nyentai-nyentai ning awakmu. Apa arane? Arane nyentai-nyentai apa to? Nyerandu. Nyerandu ning awakmu. Yo wis wae tak. Tak tolokne. Kan aku wis tau ngomong. Lek ngomong karo aku kok sekirane nyerandu nyentai-nyentai ngono. Kon wis milih menang tak kono. Aku wis lah nek ngene ae omong. Bener to omonganku aku menang. Wis salah. Kok lek awakmu tak sentak balik prak padha ae awake dhewe. Oh, sepurane yo. Cak. Aku gak umum kok. Dijak omong ki nyawungil nying ngono lho. Apa? Yo ngono ngajak omong aras-arasan iki. Aku gelo kepala dijak omong. Nyentai-nyentai. Soalnya aku dhewe lek dijak omong ora tau kok. Tak nyentai-nyentai ora tau. Dek kok koyo ngono. Nang to. Yo. Omong yang tuku ngono tak takoki piro sah. Mero. Masa ngono? Mero. Dek menang pisan pindho Piro? sik tak menangi. Lho ndak krungu sing genane ana piro ngono. Wah, ora loro. Kalau nomor 1 kok. Sik nyelet ra aturan dia. Rusak tenan tuh. Beh. Hah? Sik lah. Tenan kok. Kira sik cerita-cerita karo aku. Iya malah cerita kok ndak ben langsung ngomongnya kayak Anu malah ndak nyelat ndak privasi guru-guru bar kae. Kayak dia malah anu rasa aman yang aku cerita sama dhewe. Iya, rek, cerita. Saru dong aku. Ya lah kamu piye kuwi sing cerita mampu cerita lek. Jam 10 bengi daya. Kantor ini apa ya tutupan? Aku rong mulai. Ya klipengane omahku lho Mbak Noi. Aku rong mulai ya klipengane omahku ngalor gitu ngetan kulon ngetan kulon. Heeh. Ibuku kan paling ngaper. Nah, terus Ngono aku ngenteni ning sanding Medesi. Sitoke mae malasan kono. Anu wong loro sing rono iki. Eh? Sing rono wong loro. Sitoke tiga kontrak teko. Adike iku lho kancane Mbak Isa ya. Mbak Anu iku lho. Sing Dinda, sing sapa ne? Mbak Dinda. Ojo, sing kancaku tok sing meteng kuwi malah. Semut doi kae to omahe kene. Ya Allah. Pokoknya 12 berapa ada isinya. Teko teko piye? Ya juga gaan kok belasan bocah kok ndak duwe adab kok. Maksudnya iki nyapa ngono lho karepe iki. Anu, aksi aku kan tuku mini aksi to. Si cewek orderan loro sih, ndak apa-apa tak parani nek sanding mega aku ngono. Ajeng aku kan kuwono ki bakno prak yo terne omahku to karo bocah kuwi. Heeh, cerita dhewe bocahe. Aksi sing ndi adik iku mau? Aksi calon adik Mbak Jida. Oh, Pacare Mbak Jida iki Mas Arsi. Ape rabi tanggal 9. Walah Arsi Arsi. Oh, Arsi ki anu to. Terus Rumahnya ada isinya. tai ngomong ngono. Tai isinya. Tuh. Neng, kalau siji kira guyon to sih delokan. Oh, emang aku mandi yo. Udah mangi. Yo arsi muni karo Agus. Wareg dong iku, ndak kolu aku. Tak tutup tak belak. Terus ngene pacare ketos lho. Tapi lek wis ngono iki kok takok-takok yo kejadiannya wis mesti pergaulan bebas awakmu lalu los. Oh, ya wis ngono. Aku menang kelengeren. Aku ini marah sih. Mesti kono ne. Yo nama marahnya. Yun, enggak ya marah. Kan sing rusak rusak awakmu. Kan di atas kemauannya dua pihak, tak boleh pisan. Terus Baru cerita-cerita. Ini ora ibuku semaput ta lho kok. Saya ae gaji. Seru ibu. Yo ora tau kat Desember lho. 14 Desember iku wis positif. Berarti Garis garisnya dua. Saiki 2 bulan. Soalnya muncul, soalnya wongnya lagi sadar Desember. Udah awake lemu. Wong iki lek lemu meteng kan ketara to. Di Nduk bayangno engko lek Februari sampai urung rapi kan ndak oleh stabilisasi sawal. Kok meteng ketar. Lamaran ndek ing kapan ya? Aku gak teko. Diundang jare. Lamaran kerja. Hah? Diundangnya lamarannya aku gak teko. Kapan ya ketemu rapi? Boleh rapi. Aku duduk kau, dek lho wis. Ngapain sih lamaran tidak diundang? Boh, Cukup dari pihak keluarga saja. ya yo pahamanku lek lamaran iku untuk itu wae. Aku diundang yo wegah, males. Lamarannya Delok diundang. kisah kok ngono aku wis ora respect blas. Berarti kowe karo anu? Karo yo kowe sing anu. Tapi nih, Terus jujur, ya pertama kali melakukan booking, dan wis suwi ya. Terus yang dinggone tak takok. Dia booking ning Ujang kono bulan. Bulan? Ter lah. Iya. Bulan. Oh, sebulan karo bulan. Kok aku kan saka omah anakku omah prak komplek. Aku ngono bocah-bocah ngono kok ero ngono nggon-nggonan ngono-ngono kuwi. Aku ki roh kok nggon ngono kuwi ya mek hotel. Gak enak rian lah yang ngono-ngonoan. Hotel pun ki Ku lho, enggak-enggak aku lho kena. Apa gajah mah? Iki to. Apa lho? Hotel. Kono ada hotel gak? Enak. Malah Roh, ndak roh aku hotel. Roh aku hotel mek ngono kuwi. Apa Crown? Apa nek kuwi? Bisa iya apa hotel Yo wih bintang 4, Mbak. Sing ngono ki roh Bintang 4 weh. Saiki Mas. Crown kan bintang 3. Oleh. Kan 3 ya. Ini ora enek. Kan ya Paling apik yo. Paling apik Crown bintang 3. 3 kan. Adane itu. Bu. Oh, aku iso. Tiga. Roh kuwi nggon-nggon sing gedhe sing ketara ngono lho. Tanjung. Tapi kan orang-orang kuwi kan hotel-hotel gede ngono ndak. Kayak kuwi yo ngono, soalnya kan privasinya terjaga. Ndak. Tapi yo modele yo pegawai ini ngono kayak nyawang wong misalkan kan ngono kan akeh to. Ngono-ngono kuwi malah ora. Enggak, bodo amat. Kan privasi nih. Rusak, rusak zamannya. Berarti Arsi wis rung dhisik yo. Kayak meneng ae. Nah, jadi yo, awakmu ndak cerita ning aku ya, aku nyawang perubahan fisiknya bocah aku seru lho sih tak. Cuman aku mek menebak-nebak semoga ndak aku. Ya kok tenanan. Fisik bocah sing dirusak kan kena anak bedane to. Bisa-bisa lah. Dek ngatasi awake dhewe lho sik ndak iso. Kok habis Susah. Sesat teko kono meloncat. Padahal saiki akeh film kayak sing nikah terlalu muda terus akhirnya kayak iya kan gak kepikiran ini. Enggak, dia mikirnya mek nikah tok. Wis gak kena. Ada. Awakmu kok ya wis duwe produk lho aku lho nyawang rego susah ambek pempes sing ngeluh dhisik. Nek nyawang tok lho iki ora nglakoni lho aku. Oke, entek sedih sebulan sepiro? Ya ya. Lah kok dhewe mending. Ana lek malah duwe keluarga kowe yo pae enek. Oh. Oke, yo wis. Anu, Terus Sapa arepe bapak ibu Cuk, wedokan anak kuliah. Wedokan iki lho nganggur, sing lanang kerjane iki mek ning sak kaos sablon lho. Iya, ini gak mesti enak, oh, kecuali wis gede. Ya iya, finansial iki urung stabil, sing lanang iki sak umuranku. Bae ibu. Mikir-mikir Kan kewanen lek. Minimal no karo wong sing sugih. So anake sing rada terjamin. Gak. Karo sing ngono sing seumuran. Sing lanange yo urung kerja. Soalnya kerja sing kayak nggon sabun-sabun iki emang punya pengalaman tetap. Gak yang kita malah terlalu jauh ya kita. Pokok sebulan kudu libur ping loro. Sopo? Jauh. Kudu. Gak wis setiap pas libur kudu kon nang kono. Kok turu kono? Yo jo. Lek dolan rono kan jam 2 esuk ke ya. Mulai jam 3 sore apa sore. Kudu ya. Kowe nyapa nang kono. Awan-awan. Soale nang omah kan dene uang. Masih kerja, Lah iku eh gue kan sakit, ndak iso nang ndi. Sakit. Kayak buat bayarannya Masalah ini kayak 50. Apa nih? Nah, kayak Masalah bayaran ini jatah bojone. Kayak Masa nih ya? Ancok kok kere. Kok Sing kono ra ngekei. Kok goblok men lho. Yo lek sing kono kei 1 juta, kei 50 ngono. Goblok men lho. Yo, Goblok men lho. ya itulah. Lu cek pacaran lho, wis yang suka apa ya. Cara kita sih banget. Tapi kita wedok. So, Hasilnya jadi apa lho? Soalnya wis dipakai. Jadi males banget. so, tak rapi itu mau rusak. Ya wong sik pacarane muni truk ndak bebas, harus sok rapi yo. Dia wis ngerti nggak bebas. Mobil. Sebenarnya wis ah. Sampai kelas gitu. Kan mestinya tak turunnya di kanan kan. Dia wis ngerti rasanya itu kan. Dolane lho ora dolan. Ambek dolan ambek aku ora pangan aku males. Dijak dolan yo. Aku milih. Kapan yo dijak dolan? Alasan kono. Aku pengen ke Kediri ya. Lah, Iya, aku malah kepikiran aku sih ke Kediri. ya nang Brawijaya. Oh, Kowe lek jaro. Apa lho jembatan piye? lo apa lagi banyak? Lah piye lho lek piye? Kediri panas loh. Kediri panas. Lawan. Dingin. Bengi bar maghrib. Jam soalnya. Oh iya lah. Aku lek taren ibu Kota ngono oleh gak ya? Aku lek taren ndak oleh. Aku cuma ngene. Soalnya ngene, aku seru ning Kediri. Aku tuh dolan aduh koyo ora nek nggon ngene kene. Kecuali lah ya kan bareng-bareng. Ora lah, ora usah aduh. Dolan aduh. Iki ae. Omongane wong padha ya. Langsung dia spontan nyentir-nyentir ngono lho. Yo an. Oh, sip. Dah lah. Enggak sih aku lagi sendiri. Ning kene ndak dolan. Oleh. Ada oleh, tapi ki aku ingin aja gak ngerti. Tapi kalau aku menang bisa kok kono. Aku ning kene ngono. Ya Allah, paling batine. Aku udah tahu aku nih. Pas bengi aku tekan perbatasan Tulungagung Kediri kan aku udah oleh dolan sana. Wong bengi gara-gara mulai jam 12 kan lho aku ora oleh dolan. Atau kok ya aneh-aneh mulai kerja sampai jam 12. Bu, aku kok aku oh bapak aku tahu ya. Ya aku sak sego gorenge Pina, aku mek ngene ngono to. Tak kira ya wis lek paham aku mek keprono, terus takoke. Karepmu piye? Layar. Sik, karepmu piye? Aku ditakoki ngono. Tuku rono, oleh apa ora? Aku takok ngono. Ora oleh. Kayak ning kene ra nek bakul sego goreng e. Posisine iki wis jam 2 ya. Sakne jo bocah meh gendeng kok iki. Nganu ditinggal selingkuh cowoke. Sapa? Daki ya, daki. Ya wis tidak daki ya. Lah nek Satpol PP ora. Ora lah. Nganu kancane nang Malang kuliah nang Malang. Jadi ndak ada kancane daki. Apa jak aku bongko Oh, ning sing dalan dalan kok kuliah kuliah Malang kuwi. Sing sebenarnya. Kudu pindah tau. Tau pakai Satpol PP. Tapi kayak enek toh, maksudnya kancamu ya sing kuliah di Malang. Ora ketompo kayak ojo. Oh, ndak ketompo. Cah modelan ngono ya aku ketompo. Oh, kancane dhewe ya. Sapa ngerti mandiri ketompo? Ya udah, Jo. Terus Tak kuat aku. anu dengan kerja tanpa batas kok kayak lali-lali dhewe tak kono. Kurang kurang padat piye lho, ah, jadwal aku 5:30 sampai jam 11 yo sego cokot. Engko bar beduk nyepak-nyepak sego goreng. Kok sore Kebetulan dhewe. Gak warung. Gue kan malam ngo. Kok jam 4 sampai jam 11 piye aku nyoba keringan. Kok mulai kok kono aku sik terus nih dodolanku. Kurang repot piye lho aku. Dolan. Emang dolan apa lek? Mbak e wis kok pinane wis mulai mbak e ne mlebu. Terus Tidak leret kendur ngono aja. Kurang repot piye lho aku ah. Ajane yo wis kuwi kok sik sempet cinta-cintaan lho dirimu iki tak. Lambu aku sayang kok ngono Yo. Dhewe ora wong endi? Aja ya yo. Meneng aku sik wedi koyo ngono. Wong Madiun. Anu tapi cek iki pengen, tapi iki gila. Soalnya mau wis duwe kejadian ngono enggak bakal gila dan nagih. Tapi bayang Sekali enggak dikonokne, mesti goleki. Tak percaya. aku bingung. Ya, bingung. Protes. Pengen. Alah wong ora diboleh boleh. Iya. Goleki kok wong iki neng ndi kok rene. Iya sing tak tokne lho kadang iki. Ya udah tak wis. Emang kok wis jere kancaku? Ndak males e. Sak awal-awal ngono yo kerep Lesu aku. Bene. Wong ae. Repot bu repot nyapo IG-ne lho on. Tak tok. Oh, jarene ini benarmu panggah lembur juga masa panggah lembur. Lembur sing lembur kan iki mbuh ditinggal babune bose nang ndi. Dek iki melok ngopeni anake lah terjemput sekolah les ngaji. Sani ya. Jadi Gajiane nambah kan ngono ya? apa? Oleh Jakarta ya. Jakarta ya. UMR Jakarta. Depok. UMR Jakarta. Setengah aku gajine lek muni nang aku bu asline pira aku ora Masa ndak UMR. karo UMR paling. Kurang des. Surabaya apa to eh? Delok lek kerja ki ke jam 09.00 esuk ambek jam Mesti lek pabrik-pabrik ini UMR ndak sih? UMR lho mesti. UMR yo. Mulai meneh aku mek 3,5. Bos bocah ngapus ya ora paham. Sih. Wong kadang ngapus Kes ya. ya, Mbak. Kes kenapa? Tak pikir ki Ya kamu, ya masa orangnya arep ora mungkin ndak. Sampai bakal cetolek ning kene iki. Jam piro lho iki? Nang PFI ngono lagi ini kesempatan. 11 pas. Akhirnya jam 12. Kok cepet temen jame. Nyapa lho Satpol PP kok mau nyerah? Pengen munyer, ya mumpung enek kono ane. Yang kok yo telepon. Sopo? Mbak Ayu ini aku kok chat aku. Apa dipengen berapa? Kapan free lu? Apa? Lagi free gini alun-alun. Apa? Ini free alun-alun ya. Wong iku rene. Tidak mungkin namanya. Mbak Ayu sing wis metu kae. Wong apian sih. Apian yang aku. Umure piro to? Kelahiran tahun 94. 94 sih 30. 32. Terus Iku aku emang kalau aku suara anjir. Bisa Wis wae kok. Wis. Anak acara apa lagi? Kampus Expo. Sampai kampus. Aku wis wis. Iya, aku ora, aku Anissa lho. Kamu nek tambah ning UI yo. Aku isi UI tadi ini. Apa? Walah, badanku kayak Oh iya, sejak kapan? Universitas Indonesia. Batinku Ini Jakarta. Depok. Depok. Kan batinku kan Oh, layak. Dari juga Jawa ini anggar sing kuliah ning kono iki minimal motornya Vespa. Eh, ilang ini UI iki. Lah iya, kok yang bergengsi ngono ku lho. Ya gengsi-gengsi aja tuh. Bergengsi. Jadi minimal ini motor Vespa itu minimal loh. Cecil ge motor Supra di kono iki. Emang gak enek kayak kayak Supra sih. Renek karo motor watu iki. Renek coba minimal Vespa. Yo, Mobil. Tapi yo. Mobil Brio ngono ku lho. Bocah-bocah ning tumpakane. Yo, beruang semua cuy. Tak pikirin ekspor kayak ada sing ketopok. Anjir. Masya Allah, kayak tapi tak sok wajahnya kok enggak Depok ini di Jakarta toh. Jawa Barat toh kan. Map sih ngendine Jakarta. Kan ada Depok, ITB Pak. bareng kan ya Kak. Apa bu? Bandung. Tapi uner uner. Dan kan enek. Karena bayar nggak sih? Kita bayar jalannya kan. Sing UGM enek malah. Mandiri tapi. Malah UGM karo UI ki malah ngangunan UI loh. Ini emang pinter. Gitu. Mas, mas, iya. Berarti ngisorku dong. Agak seru ya. Jadi mau pinter-pinter yuk, berondong banget ya. Mas. Mau pinter-pinter yuk. Tak ndene sing luwih umure luwih muda aku. Enggak ngono. Ternyata enek. Serius, mau pinter luwih Parek pol. Iya toh. Apa kalau apa? Mbok nyapa. Tapi ki Hah? Orang pintar itu. Cincau. Dia mau cerita lagi. Enggak, kan aku warung kan. Saya tak kira kan apa. Tol. Saya kancaku udah jadi kayak macam ayu. Kayak cerita kayak, ayo. Apa? Apa? Kurang los kancangnya. Oh, makanya aku kayak bau banget Aku ya kamu. Aku wis membersamai wong di luar nalar. Iya, tapi yo yo. Kamu bau banget kok iso kuat maksudnya kok iso. Anjir, jerone iki ngut iya, tapi ngut kayak- ngut. Iki dhewe wis kerep entuk ngono kuwi, dadi dhewe kayak rada seneng ngono lho. Maksudnya kan ket anu gak sih ket SMK kan oh ya wis ero ngono kuwi. Pergaulanku ayo ngono kan gak ada. Aku mas iki sekali ini dikonokne misalnya kayak si Pak ngono ya aku langsung kayak ndak wani belas aku seneng wedi ngono kae. Kayak gak melayuni aku. Bu kayak ngombe ning kose sapa ya si Pak kayak ambil kancane loro ngono. Saiki sing kerep gitu. Isik. Ngono betah ngono lek ono mati di ngombe kono. Ngekoni barang. Sae kone. Iya ora gak sih saiki. Ketara. Lah blokane si Pak Bareng lho. Mesti wong ngono lho. Arak be. Gak ono sing botol ku lho. Iceland, Ya aku sing vodka. sing lek ke angga ngono iki. Botolan mek konco. Konco kan mahal. Lek pomo botol plastik, botol plastik. Tidak melok ya, Mbak Jisa kan. Cara botol plastik ini kira rego piro ya 35.000 paling. Tapi enggak Botol kaca. Karo si Pak ya kan. Hah? Mesti enggak. Besok kayak Dhisik kan anu to misalnya nek apa cetok orang kan mesti nyeluk. Oh, iki besok kayak piye ngono lho. Malah kayak ada jarak di antara kita ngono. Sebenarnya aku ya biasa aja. Kayak membatasi ngono to. Wong nek wis membatasi. Ada baru yang membatasi. Tapi biar bareng-bareng ngono kan ya sik mesti sik iso. Ya Allah. Aku sing dikonone aku wedi yo. Aku malah diongeni. Terus malah curhatnya Mei iki. Kayak aku curhat ya Mei iki, bayang Lebih baca jam 12. Ya. Gumurku nyapa kok ini mamu gitu. Bu. Jan Anu guru-guru kan sik repot ngurusi Ada sik repot. Ada sik repot. Jadi nanya mamu, Mbak. Sama di corona kan sama wedi gak? Karo, saya tahu rasa itu. Dan sepertinya Tapi ada Marisa. wah, bakalnya tak jernih. Karena aku gak terlalu pikir. Sendiri VPN aneh-aneh kan. Kayak lagi ngerti ngono kan. Terus wis bolos. Sumpah ini duit apa tau main bareng? Main apa? Gak roh aku lah kuwi. Ya, Nggak usah sih. Zak. aku dari si cowok nih. Senggang udah. Hmm? Kalau senggang. Mungkin keduanya wong tak sawi. Wah. Tapi ngomong ngono ki anaknya di sini. Lagi mana lagi yang harus kepercayaan ya. Ini ngalih ya. Nanti Ayo ngalih adikku diwawancara ya. karo. Mas mas. Ngapa kae? Aku yo Cosplay bisu yo. Ngumpul-ngumpul yo nang kampus karo kanca-kancaku niku. Enek yang sing jaluk kuesioner terus mari ngono tekok-tekok ngono enek. Lah ngisi kuesioner ki, Bagian aku ngono. lah ngisi kuesioner ki sik gak apa-apa. Lah takok-takok terus di video lah aku mau menghindar banget aku. Iya, Mbak. Emang kalau ditolak ndak oleh ya aku emoh banget tuh. Mari mari kanjunan apa kan sik mampir mampir to kae. Taman taman polis ikut mangan-mangan karo mesis ngono lah. Iki wis piye manggene. Terus mari ngono ki kok sik diparani to. Kon ngisi apa ngono tapi ki sik di video barang ngono lho kayak apa jenenge menjelaskan apa ngono lho dek iki terus pada dulu ada kondisi yang Kok dene wong amen yo? Dene wong ngemis. satu Oh ndak wani yo. ya ampun. Oh. Wong lek nongkrong rene ade go kono berarti kenapa? Gak aku lek di kono-kono nek ndak nyaman anjing. Muni ndak mau, ndak mau. Oh, nggak mau ya, nggak mau lah. Oh, betul Dodol. Iya, kayak kamu dodol bapak dodol ombe tahu jajan. Soalnya dhewe ki aku ya. Iku nek ki aku ya kayak haule kene kae. Wow. Ndak enak, ndak enak anjuran mabuk do. Enak sih, Kak. Kota gitu do. Gak po. Aku goleki lho. Ya nggak sama Enggak, bosku kayak kok emang lek cah cilik ndak gelem gak apa apa bengi kene. Soalnya sih. Lah kuwi kok lolos kae? Emang Cara lo. nggak seketat itu kan. Mau ndak seketat. Kok koyo paling cek iki. Ijo ya? Sama saja kan dari datar. Soalnya kene datar, ini kan bentuknya ngene. Apa itu menyunyung yoan? Iya, jadi. Jadi gue gini. Ya sih gue gini. Alah, aku tahu tidak sih itu kedua. Nah, gue Kenapa? anget ada yang akeh iki. Ngono ya. Oh, jerone. Tapi kenapa? Anaknya akeh. Guyon kanca aku lagi aku jatuh. Ya Allah, ya bro. Ya banyak cukup. Aku tuh ya. Kan mesti anget tekan. Ah, mbak tolak anu ya, aku gak lupa. Yo ento iki kok sedikit sedikit. Rutuk apa ambekku protol gimana parkir. Sama-sama. Ojo kok tuduhane. Tolak, Mbak. Iki sing ngomong iki. Mbak, permisi, mohon maaf mengganggu waktunya. Perkenalkan kami dari Radar Gunung Agung. Aku meminta kerjasama dari Mbaknya untuk membuat konten bersama kita. Kira-kira bersedia tak? Konten cek bahasa Tulungagung. Lumayan, nanti bisa muncul di websitenya, bisa muncul di IG-nya Radar Tulungagung. Mbak ya. Kontennya cuma simpel aja Mbak, Sudah, jadi simpel banget, aman. Aku mau Aku aku. Ya Allah. Oke, saat ini sebelumnya dibimbing dulu, Mbak. Iya. Monggo. Iya. Enggak apa-apa. Monggo, monggo. Coba coba. Masa ibu Untuk videonya gimana ya Mbak? Tidak. Bentar ya, Mbak. Nanti tak tulis dulu nama, bahasanya. Hmm, Dulu, mau undang nggak? apa? Tinggal nggak? Sekarang. Tengah ya. Aku nggak tahu lain artinya. Arti dan apa namanya? Saya tanya ya. Arti dari kata Iya, jangan. Jangan. Iya. Nengok ke atas. Ah, benar. ke atas tuh. Nanti sebenarnya mau tahu nggak Mbak? Kayak Terus lima ya Om ya. Kami harus ganti peran Mbak. Betul. Itu Jangan ya. Itu ya. Itu yang ada sudah. Baik. Saya lihat kamera apa ya? Ya, lihat kamera ya Mbak. Delapan, satu, dua, Atas nama kakak siapa sih? Nisa, Kakak Nisa aslinya dari mana ya? Bayolang Tulang. Oke Kak, apa arti dari kata dangak? Jangan itu lihat ke atas. Oke benar. Terima kasih Kak. oke, sudah. Mbaknya mau? Mbaknya mau? Aku mau. Enggak apa. Nggak apa-apa. Ini lumayan bisa masuk ke Radar Tulungagung loh. Enggak, makasih. Beneran. Enggak mau. Oke. Ya udah, terima kasih Terima kasih Mbak. Mbak ya. Iya. Tapi ya. Malu lah. Nggak mau mana tak gini. Jangan. Jangan. Perungku jangan. Nek jangan kan Senang. Kok. Malu banget. Skill menolaknya no. Enggak iso. Emang skill menolaknya tuh nggak bisa. Nggak iso. Enggak iso. Kayak minimal nih kayak dinilai dari sisi video. Ya dalam sekerumbulan ya misalnya aku nolak anak sisi video kayak bisa nolak gitu loh. Cuma dia tuh sing iya tak tolak deh. Ayo, apa kita? Sekali, Masya Allah. Kamar kopi. Kamar kopi kapan? Pas pikiran tekan. Pengen berbeda. Repot kopi. Wis pasaran. Awal-awal kuliah 11 restoran. Oh, akeh lho sapa ya. Begini kuwi. Terus ambil sing tidak mengungkapkan kan yo akeh. Lho sampean kan yo ndak ngerti. Siap ora? Ajar yo. Iya. Bila aku tidak tahu. Nek kok iwake apa wong sing takok? Aku udah kono. Kayak apa ya? Kayaknya kan bocah enek bayi-bayi mau tak share. Tapi lucune tok aku ndak lakan kono. Tapi moh ora siap. Tapi ini apa sih? Mampu. Jenenge apa nek beli ngomong. Endi sing wangi tak takoki ngono. Tal parfum ya. Moh ora siap. Oh, rasane uwak. Siap-siap kita melihat Mbak Nisa di radar. Ini kok golek? Golek iya. Aja. IG. Iya. Aja. Jangan bolo. Aja jangan ae. Kancane kita terkenal loh. Kalau ora di Anu Mbak, yo sini yo aku radar yo. Gak minat aku. Iso ujuk-ujuk tekan telung. Ya bene kuwi. Ayo. Sik. Wong penting. Takok dong. Lek tok mani iku lho si kuwi wong bae. Kan ndak status. Tau tetep betul Yo mau. Tapi aku di anakmu apa di Jelas apa mek beberapa kali anak? Sing tak. Ya so, kan awal-awal kan berikut kita entah kenapa aku lagi notice pas aku repot di aku gak pernah ada status apa pokok aku kan bisa kosongnya sih ada cerita toh saya itu sudah tahu toh tidak tahu enek post berkui kayak tidak tahu enek post ya cewek tidak tahu dodolannya nggak tahu Dan dhisik sore. Oh maksudnya seorang-orangnya orang cewek itu dodolannya di post aku indah Enggak toh, terus lagi beberapa hari ini tak omongi ngene awal toh, awal mengguntuk. Nyelot suwe nyelot sepo kan. Iya. Cuma kayak aku ngomongnya dodolane ya pendek di pos meneh ngono lho. Ya mungkin kamar. Udah, cerita sih wong biasa terus dolan. Yo paling lagi enggak di pos. Lagi enggak dodolan. Sok gak dodolan sesuai kuwi. Itu bisa dibilang gue. Ya Allah. Cara bu. Kan baru bablas sama anjir. Ya. Ini aku gabut lek. Nah, ndak kerja. Kayak kuwi ndak kanggo. Lah ngene aku ora kuliah iki gabut tok lho yu ning omah yu. Ya makane aku kayak kudu golek kesibukan. Beberapa hari iki aku ora mrosoni keranjang rene kegiatan. Karena aku kerja. Iya. Iya emang aku kayak bekerja tapi kayak dengan Terus cerita-cerita wis ngono kuwi kerja. Oh, jatene ngono kuwi. Ternyata juga kerja ngono kuwi ya mulai sing karo senior-senior kayak ngono. Iki golek kerjaan sing iso pulang. Iki ah. Doi lah harus sak ukuran circle-circlean. Lek karo sing rada luwih tuwa sithik pangan jadi kambing hitam. Kowe karo sing luwih cilik kudu kakek sabar marahi bocah. Karo mbah-mbah ki demong. Kerja mbek mbah-mbah ya pindah Brambang. Ya Brambang. Iki anu abot. Aku tidak iso Aku ada masih kerja. Pokoknya lek ra kebal joban jero ora kuat. Enak yon ngekatmu tapi duitnya lancar. Ayo MM. Oh. Jadi apa arep dia to? Oh iya. Tapi sing iku tok Mbak. Malah sing kayak sing di sini, sing bagian ahli gizi malah Oh, sing aku di sini P3K ya. Iki masuk kebaran masa iso Tuh, kae lho. Masa iso tapi ngono nyelip. Nyelip lah, gak mungkin. Soalnya itunya akeh banget ya. Aku ceritanya itu aku sing mewates dia kan bikin periksa dia jadi masalah kemudian yo jamnya Gak bisa. bisa biasanya kan 8 jam kerja tapi ora jam 10 jam 11 ngono kuwi kan Betul. terus bareng ngono ki terus aku ki yo kayaknya ada di sini kok lho mosok bayaran 1 juta nah aku yo ngono yo an enak aman lho Pasti padahal di sini orang tentu benar. Iya, kayak ini tapi dia kayak nyelip ya wong kayak kan setiap kuwi SPPG itu kan juga podo toh kayak panganannya enak enak juga yus tergantung. Rasanya ya aku ngomong. Lek pas enak gawe iki. Ya, masuk kayak mie ayam. Sampai gumun. Kowe kok mie ayam toh. Kuwi lho spaghetti gak dikai uyah wae bodoke. Kuwi bocah pedoyan. Spaghetti bom saus-saus wis saimbret gak wis anyep. Ora doyan bocah ki kono-konoan. Kan kudune nggodhog dhewe uyah. Lek pas ning video-video ngono. Enak-enak lah. Yo yo ngonoan diunggahne Pak yo kena kasus. Mesti lek dia Ya aku juga kok memilih MBG. MBG sehari pengeluarannya sepiro. Ya, iku ya orang rata. Kurang. Sik arep bangun-bangun kok. Saat jadi ki arep apa ae ki gara-gara korupsi malah ndak nganggo. Kan budayane korupsi. Malah gara-gara korupsi malah ndak. Coba nih ndak korupsi. Kayak koran ngono ya. Apa-apa sih? Cerita. Tapi kan ini kan yo enak ini tuh. Enak. Ya enak. So, sing Tulungagung iki Pokoknya ini satu kata satu huruf. Oh, oh. Yo ngono wae. iya sing Tulungagung. Yo, heeh. Ayo, Ayo, ngerti kok tengah di kono lah aku kayak langsung oh iki wong Tulungagung iki pah ngono. Peh. Ngono Nek Tulungagung tak sing nek peh iki. Oh iya. Lah nah, ndek. Nah, peh. Karena paling bih ono beh. Tapi nek peh kene. Peh, peh, peh koyo Kayak mudok. Wedok. Sama terok-terok ngono lah iso. Ngene sing ngene. Peh apa neh yo Tulungagung. Yo. Liyane loro kuwi apa neh? Apa enek udah sih. Ikonik. Oh, ini ndi? Oh yo kene. Ye lek ye. Ye, ye, Oh ye. Yo ye. Oh, lu diri pengen sih. Kediri heeh. Enggak lek. Iya, Kediri ndolek Nganjuk heeh. Oh heeh. Aduh, lanjut yo. Lanjut heeh. Enggak ngerti yo. Aku lupa paling. Heeh, jadi kayak apa? Apa? Kayak, apaan itu? Heeh. Ceritane tok katinku. Enggak ngerti kan wong loran kono. Terus sebenarnya ngono ki disaurin iki. Heh, dikirane nyeluk. Heh ngono. Kuwi ki ora nyeluk, kuwi ki nyauri. Heh ngono. Kan ketika kan heh ngono ya. Iya kayak adik. Oh, ini kan. Oh. Oh iya, lek misalnya ndak ngerti ngono kan ho. Oh. Makanya kadang ada sing pemane atas oh kan. Heeh. Oh, kancaku ya ngono. Apa lah ya lek Tulungagung. Wungu. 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 Ukur-ukur. Aja sing ana ukur-ukur iki. Kok Surabaya gak bahasane ukur-ukur amudeng. Ukur-ukur. Dong iki kene apa ngendi? Mbak Nisa ukur-ukur. Ora aku ngerti. Ya, aku paham. Dong lah. Bahasa Indonesia ini apa? Ukur-ukur dikit. Disukur-ukur. Ayo, bahasa Indonesia ini apa? Aku ngomong ngono iki. Biasanya mama ukur-ukur. Aku iki kadang mek bahasa ngono iki aku nggak bahasa Indonesia ini sik. Bahasa Indonesia apa? Aduh gak sih gak kira-kira ngono lah kayak ukur-ukur. Apa nah ya ukur-ukur. Setok kayak ini kayak bahasa peting bedet peting dingkret apa nih bahasa Jawa. Tidak aneh. Kayak aneh. Paling peteng banget. Paling ngono kono ngomong peteng dedet kan kayak dedet iki apa? Padang jinglang. Anas tang-tang ngalor petit. Solu-solu biasa mandi. Solu-solu biasa mandi. Kayak kayak aku. Guys, Jawa sok malu. Iya, maksudnya ki Solu-solu sok malu toh. Oh. Apa iya, emang? solu-solu isini sini toh. Oh, Isini sok malu, sini. sok malu. Tapi ternyata ceritanya kuwi. Oh. Aku udah ngerti semua. Solu. Iya. Nggak usah solu sok malu. Solu-solu. Solu-solu. Iki singkatan toh. Singkatan. Awalnya tekan. Sok malu. Bahasa gaul ya. Sok malu. Ah, tidak solu-solu. Tidak solu-solu. Lah kancaku man ngono, tapi kancaku KSR rasa solu-solu. Solu-solu ya aku luka. Yo, gagal blas wis. Aja isini-isini. Eram. Apa? Eram nih Surabaya mana ada? Tak kira ya kamu nyawa apa terus solo. Kamu nyawa Eram. Ayo, bosan Tulungagung. Tapi aku biasanya bocah nyelok trek ini aku sik aku orang biasa aku enggak cah. Lu nyapa? Cuma toh biasanya orang kan langsung tuh motor rek, rek, aku gak iso. Suwi kayak lek. Ya enggak sih itu maksudnya. Kan sing lingkungan sapa lho? Nyapa gak astagfirullah. Nenek Isi gosong. mau pindah lah. Ora. Itu pengemis. Tapi enek kono. Isu. Iya lah. Tinggal ya ora iso. Slow living seperti ini. Dari ini waktu Jepang. Yo, Bali apa? Hah? Mau beli apa? Bali mumet ya. Enggak, maksudnya kayak kok iso mau beli apa? Gak ngerti mau udah. Udah. Kok enak kata-kata mobil. Tapi ki anu ya, kayak bahasa Indonesia kene karo wong luar ini sik masihan kayak wong luar. Kene kene sik Mataraman, Bo. Masih arep Ah, ya. kene Arepe iso sak cok ngono iki. teleh kene. Sing kono iki kono rene. Sing enek men Tulungagung. Teleh. Hah? Jambu. Ayo Pengemis aja. Tapi enek kuwi. Torot iki. Tetep diatur. Yo yo. Yo apalagi. Sosial gak ngerti ya tapi Kok kirim ning grup kene to? Beh. Iki ini. Ya. Ya, apa kan ndak apa-apa. Gitu. Mengo. Menggunakan bahasa orang tapi aku kira nggak apa. Modiar. Oh, wong bahasa perusahaan memang lebih saiki. Oh, aku masih oke. Be. Ya be. Nyapa mana melok plat wili. Aku masih plat kono iki. Mbah. Ini aku ora tau. Tahu, Jogja kok ndak ketemu karo Surabaya. Perengan Darjo. Maksudku kok yo medhok Sidoarjo. Darjo to. Darjo tenanan. Iya. Penakame Surabaya bagian kutone lek Darjo isih pinggirane. Apa ya? Kadang Sidoarjo kadang kadang enak apa Biasane opo ngono kabeh to. Apa oh? Oh, tapi ku khas. Orang kayak gini iki sik medhokan kene yo. Enggak Enggak ono iso to. Kan mlebu kene. Enggak iso. Mantep. Cuma aku lek dijak ngomong ngene ya lucu ngono lho ya. Kayak apa lek terus nesu ngono. Arek kok anu ngono. Mantap. Oh, arek kok Arek opo kok. Ora enak ya pokoke. Kanan kamu. Goblok, goblok. Kok ini mana apa? Goblok kan. Goblok toh. Kok ibu Tuh. Kok mending Ini takut banget ngomong ke ruang luar terus ngono kuwi ditakoni kuwi apa ngono. Karo wong ora sebelayan dikongkon ngomong sama rumah dulu. Bar ya. Lek kono ndak bubar. Biar Biar kok mobil HRV HR seganteng, ngarepku seganteng. Iya. Ke depan iku. Kalau sisi Bosku abu-abu. Siapa yang masih ya seganteng ya? Itu loh, Masalahnya salah loh Mbak Novi. mas yo. Kayaknya anu. Oh, kok isi saya itu tak orang ya? Area apa? Selepe Tulung Agung ya termasuk ya. Alah kurang roh. Pacar yo. Oh balik. Balik kan ada kutone. Wong Anak kok. Anak itu desa apa? Lah iya ora ada kutone. Dene. Berarti dene gacoan ning galek. Dene bioskop. Aku kok di situ. Kono? Yo lek Kancaku lah RP gacon dadak meretung lek penduduk ndak konsumtif yo ora iso mlaku. Harga mau tolong aku gemane ngopi nyeni. Itu loh tapi galak itu lah teman RP gacon coba meretung. Lah yo udah ada. Ora enek sepur sih. Arep gitu. Adewe sik bersyukur banget to ning kene Mas yo pinggiran itu kene petit. Kan yo maksudnya iki Kutho to. oh sik kutho ngono lho. Yo enek Terdek kabel lek ngarani ibuku. yo enek sepur, yo enek jenenge bioskop. Bioskop sepur gacuan. Apollo ya sik ngono. Mas yo enggak mall kayak matahari ngono iki. Gak lah yo aku lulus mending Bravo yo mending. Mending mantap. Ini kayak balik tuh. Ada apa di sana? Kuwi golek Indomaret Udara terbersih. Heeh. Ya soalnya sik ngono. Gue ngerti kan biar pas PKL kan kancaku omahe enek balik sing kono to. Bawa kebut. Ora menjero nemen sak ning kene kan bersih ning to. Heeh. Oh, ning kono rupane kuwi kabile ra karo kan coklat lho saking teke kabel rupane. Berarti dia Tidak betul. Hah? Berarti dia Oh iya, gak digerok. Tapi kan dhewe lek pamane tinggi apa kuwi cenil-cenil kan tadi kulitnya nek ketet to. Iya, sewarna kuwi. Tapi kan enggak sana kuwi. Kan kabile tuwek banget. Oh. Santai, santai tempat tua memang. Tidak. Kayak seru dhewe duwe video ning dhuwur. Sumpah. Enggak, Di sini nek mek tambah. pedot, kena mundur mana? Ra iso. Kenapa kamu nih? Iki kan masjid. Jam piro ya? Arepe salat. Aku dulu menunggu, nek apa nek hawane iki sejuk. Enak. Nek dhewe ya sini ini. Tau pakai. Kayak gak sejuk meneng ati Enak, gue enak. Akhirnya mau meneh kan. meneh lek sore ning maghrib. Wah, enak. Pikiran nih tenang. Males mulai. Iki kerja lho. Setengah 12 mau kerja ngapain? Mulai Leren. mam. Enggak, sewarang. Paling ikut dulu.